Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam bunda-bunda pecinta tajud cinta. Seperti biasanya nek malam seperti ini Pak Agus akan menginformasikan mengenai apa saja yang terjadi di dunia sekitaran tajud cinta dan kegiatan para pemainnya pun. Nah, spesial untuk video kali ini Pak Agus ingin menginformasikan kegiatannya Dafri. Haris Firiza karo Cut Siva. Dino iki mereka berdua gek syuting. Mong lokasine beda. Sing Cut Siva ning Bogor, nek Haris ketok iki ning Jakarta wae iki. Nah, mong ono munge Bun. Untuk syuting hari ini, vibe atau aura kembalinya Dafri. Syutingnya Haris Friza ning Saleha dino iki bener-bener Dafri banget sing tak delok iki. Videone sing iki. Walah gebrut ono lagu nih. Tapi di sini kita bisa melihat karakter Nando ki sing wingi Jupri sing nggawa Slayer lah, nakal orek-orek ning pabrik. Kuwi di sini terlihat sangat mirip dengan Dafri. Bener-bener plek-kediplek. Update-ane nggone kan nggone Saleha Jupri, nggone Cut Siva sing ning Bogor ki updatean terbaru malam ini kuwi judulnya kan Hidayah Cinta to Bun. Bener-bener mirip Siva iki. Sijine Siva, sijine Dafri. Mung beda beda apa ki jenenge? Beda sinetron. Karaktere ketake sik padha-padha wae. Dadi sok nek sinetrone Hidayah Cinta karo Saleha dan udah tayang bunda-bunda kayak nonton Tajud Cinta season 2 tenan ini beda jame. Oke, tidak perlu nunggu lama lagi ngrungokno Pak Agus ngetup yuk. Dadi bunda-bunda takjak meluncur dari mana informasinya Pak Agus iki. Informasinya konggone IGS Jupri yo saka nggone mbahne Gia sing mbahne Gia sing foto iki konggone mbahne Gia sing dadi mbahne Gia. Charlotte ngono aku ora apal jenenge ning ngerti nggone. Wes gas, let's go. Oke bunda-bunda, seperti biasa format video ini Pak Agus itu selalu sama. Akan diawali sejarah atau alasan kenapa saya membuat video ini. Terus nomor 2 itu akan ada data-data yang disertai dengan penjelasan. Dan diakhiri dengan conclusion. Untuk sejarah dan alasan sudah saya sampaikan di 3 menit depan ya Bun ya. Jadi kita langsung meluncur ke data-data lewat rekaman layar. Halo bunda-bunda, iki Pak Agus lek rekaman jam 19:53 rodok kewengen iki tanggal 1 Maret 2023 ngetro bojoku pijetan sik padahal ra kesel anake wedok kesel kae. Oh lho malam minggu. Oke. Langsung kita meluncur ning gone Jupri iki Dikek nggo apa kae jenenge filter nggone Haris Friza dulu. Wah ning gelis ya ora apa-apa ngene Cut Siva. Nah postingan iki padha karo nggone Jupri beda. Ning go sesuk tak posting nek nggo Israel ora melu-melu aku. Nah iki pas mangkate 5 jam yang lalu ning Bogor. Terus ternyata sampai di sana di Bogor kuwi udan jam 4 kurang seprapat iki udan numpak kuda. Terus iki wis tekan Bogor bar kuwi 1 jam yang lalu berarti maghrib iki Bun. Iki maghrib dekne madang sate, senengane sate Marangi. Sering banget ning kene karo bapak langganane bapake lah. Jadi sering mampir ning kene. Ngene Cut Siva ya Bun ya. Lanjut nggone Haris Friza. Ting. Cekecu. Nah, iki apa ora Dafri banget ya. Dafri. Ning nek tak delok background mau akeh sing duanu Bun. Apa kuwi jenenge? Iki nggone sing Cut Siva mau ya iki. Apa kuwi ana layat lah agek pas Nando agek
bergabung. Nah, nando kayak bergabung. Kita tilii ning gone Saleha. Nah, bagus untuk informasi ini. Awalnya soko Saleha sini Bun. Tadi nek ono update soko sinetron Saleha, aku ndelok kok Saleha ESC. Nah, iki syuting lagi. Lokasi ini Radidono iki, aku goleki mau wis tak golek-goleki. Nah, iki video nih. Apa BTS ya punya BTS nek Saleha wis muncul aku upload BTS Saleha, tapi wis lama iki ya sing ngene iki kita tak upload iki. Oke, nah, padahal iki lho. Anune wis masuk lho. Soale mbahne Charlotte mbahne Gia kuwi yo ning gone Saleha. Aduh, Saleha. Mbahne iki yo ning gone kene juga. Yo iki lho. Kan mbahne Gia to. Mbahne Gia ning gone Jupri. Ning gone apa Saleha yo ning gone ning gelis kae Hidayah Cinta. Nah, iki ono Mbah Negia. Lho ya apa iki urung diupdate. Wah, admine kek toyeng iki. Mbah Negia. Iki Mbah Negia ketok iki. Ya tau padha iki. Mbah Negia. Awal sing ketok jelas banget. Wah, ya apa ning kene? Iki po ya. Srit. Malah Kak Sandra Lee. Ndi Mbah Negia. Iki. Aha, iki Mbah Negia. Mbah Negia ya mbahne Jupri. Mbah Negia ya mbahne gone si Davri lho. Ning kono jenenge iso lali aku. Sik urung apal aku. Oke, kuwi terus Charlotte. Nah, iki Charlotte Leni. Iki sing dadi Mbah Negia, ya sing dadi gone iki dekne pas ning gone Saleha to. Iki pas ning gone wale nek iki ning gone Gia iki. Ning gone Gia to, nek iki ning gone Saleha. Iki lho iki Mbah Negia. Iki nggone Saleha iki sing ono sing meninggal. Mbokne iki paling sapa Saleha nggone mbokne Saleha. Nah, iki masak ning gone Bromo kono. Kok apa yo? Bromo kok yo nek sing gone Hidayah Cinta. Utuh Sukabumi dadi kelingan aku. Iki mewek dinakali mbahne lanang kayak goleki Gia ning ndi dolan ini. Aduh, golek kayak ning sate Marangi iki ketemu. Kayak wajah berubah ya iki. Apakah Gia akan benar-benar meninggalkan sang nenek? Tulisannya captionnya. Iki diupload 50 kilo pun loh. 56 menit yang lalu. Komentarnya selalu sama. Kapan segera tayang? Masalahnya kapan tayang Oma, segera terus nggak sabar aku pengen. Aduh, yo ndelok slot bareng to Le. Kan saya kebak kabeh to yo. Mbah-mbah lho sing ditakoni. Wes ngono wae ya Bud ya. Informasi untuk malam ini nggo ngancani bunda-bunda semuanya segera soalnya slote urung ana sing kosong ra iso disesel-seselno. Oke bunda-bunda, iki konklusinya biasa-biasa wae. Jadi yang merindukan Tajud Cinta season 2, bunda-bunda bisa menikmati di jalur yang berbeda, nonton lewat Saleha karo nonton Hidayah Cinta. Iki takoni segera, wis ra sabar Pak Agus. Podo aku wis ra sabar delok mereka berdua, walaupun beda beda sinetron Pak Agus menanti-nanti juga iki. Mung segerane wong-wong ketok padahal seingetku nggone Saleha nggone Jupri itu digadang-gadang akan masuk ke
bulan suci Ramadan, tapi saiki kok ngasih saiki urung ono informasi lebih lanjut dari pihak SCTV, ESC Studio ataupun Cinema Art. Urung ono keterangan hari ini kayak lebih biasanya kan nek siso piro ya 13 dino biasanya 13 dino ngono bagus wis untuk informasi, tapi iki wis kurang pirang dino iki bodo posone 18 dino ya wis urung untuk kabar iki ya wis lah, sabar sing sabar sabar terus bagus. Ya aku hanya menginformasikan saja. Oke, mudah-mudahan mungkin informasi malam ini hanya sampai di situ. Sekian dari saya. Mohon maaf apabila ada tutur kata yang salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tetap jaga kesehatan dan jangan tidur terlalu malam. Pak Agus bengi-bengi terus. Isek ngonten. Terus iki rodok telat iki lek nonton tertawan hati, tapi ra apa-apa. Demi bunda-bunda semuanya, ketemu lagi besok pagi kita akan main voting lagi.